Kenapa kok tengok-tengok ning omah kemal kemul? Kula mboten nembe mboten gadah dhuwit Kanjeng Nabi. Nak wong ra ndek dhuwit niku gawane cangkem elek. Dadi kula tak teng omah mawon ya apik, kan ngono. Ora ndek dhuwit kudu muring-muring metu, ketemu wong. Wah. Angger wong dadi korban kan? Apa nek dilek, karuan mengarep takoki. Lho akeh wong bingung takoki ngono iku. Lek apa nek kon dilek kon guri. Maksudku ki nek lagi weng ngene iku. Ora usah metu. Ning omah wae, mergo la dororo. Rai lagi ngene iki iku rai konflik. Digawe kok tanah konflik. Mulane anggere ana wong seneng tukaran gojolane iki. Paling kowe dhisik digawe kok tanah sengketa. Ya iki gojolane ana wong seneng konflik ya. Tanah sengketa. Materi ini jare kok tanah. Nggih, kula suwun nggih, pokoke nek kowe lagi sumpek, duwe ra duwe masalah lagi akeh ning kamar ae. Ya jotos-jotosi tembok ta apa sing miso ya miso ning kamar, miso dhewe, nyamuk-nyamuk ta laler pokoke mergo nak metu iku akhire wong Islam ora slamet saka kowe. Nggih pancen iki dawuhe Kanjeng Nabi mboten kula. Nabi kan ditakoki, tiyang sing sae sepundi? Tu'inu sonian au tasna li akhra, kowe nulung wong. Nek mboten saged tu'inu walhasil ijek positif semua. Nulung wong liya terus terakhir. Nek mboten saged sedanten takufu syarraka anin nas fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Niku teng Sahih Muslim. Lho kula apal kula kiai kok. Lho terakhir pesene Nabi ku takufu syarraka anin nas fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Nek kaapian apa iki ra iso, sing penting elekem aja kena wong liya. Oh tak baleni, kelakuan elekmu iku aja kena wong liya. Carane piye? Neng kamar tengah-tengah dekem ya mereka mau kok nang dalan takut wong lek kowe ning ndi ngarep ngono takut iya nek wong sumpek ku kereng ya iku roh wong liya apa roh awakmu dhewe maksudnya berdasar penelitian tah perilaku individu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Nggih, sing gadah arta utawi kesempatan nak bebas muslim sing persis niki mawon. Selain murah mengke halamane gampang. Tapi nomor siji faktornya ya murah niku. Maksudnya nak persis ki golek halaman gak nunak-nuno. Ora usah sok-sokan nggo cetakan sing aneh-aneh. Utawa gawe buam. Woi sama kulit oleh Mbah, gak ngandel nak Mbah iso ngaji aku. Kecuali ana buktine no. Lah buktine apa ya putune kudu iso. Kaya kula kan mbah kula mriki Mbah Maksum, cara kula ngaku putu kan gak isin. Yut kula riyen termasuk alim-alim iki mriki, kan gak isin di putu kula. Lah nek ngaku putu, kondi yo. Blobor kabeh apa? Tapi yo jenenge mbah tetep dhek aku ya. Ya dhek aku, tapi yo dhek aku tok aja ngiyai nemen-nemen rusak kabeh dunya. Wassallallahu ala Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala jamil anbiya wal mursalin amma ba'du fa innaka yarhamuka wa bi taufiqi khaliqika fa innaka mongko sak temene sira yarhamum gum-gum lasi kang sira sapa wa bi taufiqi khaliqika kelan taufik pangeran sira pencipta sira Jakarta nyebut sira annaka sak temene sira hamamta karep sira bil fahsi kelan neliti anta arufi jumlatil akhbar saking ngenali pira-pira jumlah hadis al-maksurati kang denukil an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sunaniddin ing dalam sunnah-sunnah agama wa ahkami. Dados sunan niku jamake sunnah. Lagi Jawa riyen nak darani wali iku sunan. Mergo wong sing paling ngikuti Kanjeng Nabi. Terus darani mbah napa? Mbah Sunan. Iki kira-kira mbah sing tukang anut Kanjeng Nabi. Dadi sunnah iku jamake sunnah. Dadi wali-wali dhisik iku ya asline ya nganggo bahasa kados riyen wong tukang ngurusi agama jenenge Mbah Mudin napa? Mbah Mudin sing kata Imamuddin terus disingkat dadi Mudin. Dadi Mudin dhisik ya koyo Mbah Abdul Asy'ari, pancen Mudin tenan ya alim tenan. Saiki Mudin Kesra no. Ana sing darani Mudin ku sing ndawakno agama, digawakno ndi wae sing Mudadin jenenge. Mudah. Ya sapapun iku dhisik Mudin iku profesi sing terhormat.
Ya saiki lah ya terhormat. Cuma ya aja padha, no. Wa malan perkara kana kang ana apa wae sing sunan fit sawab wal iqab wa tarhib wa ghairi dalik min sunut. Maksudnya iqab, kowe maknane iqab roh to? Sawab ganjaran, nek iqab to kowe kamu siksa wa tarhib nyeneng-nyeneng wa tarhib wa ghairi dalik liyane kabeh min sunufil asya saking pira-pira bagiane perkara asane diklan perkara sanad ala tikang biakan kan asanid nukilat den nukil apa as-sunan wa tadawala lan bukana ha ing sunan sapa ahlul ilmi kados kula wau ngaos teng menara pentinge tadwin apa pentinge dadi ilmu kudu ditadawul iku ditadwin diwariskan dikaji ben mboten mati jenenge wa tadawala ahlul ilmi kaya saiki Rasulullah cara lahir sakniki kan pun kapundhut cara lahir nggih tapi hakikate nabi kan mboten apa kapundhut tapi cara lahir kan pun wafat dan cara rano ngaji-ngaji niki kan gak sunah rasul sing piye kan mboten ngertos. Cara ngerti ya ana wong muni sunah rasul tapi ra jelas. Ana sing ra muni sunah rasul tapi sunah rasul kan gak jelas. Baru kayak ngaji menjadi ngerti. Oh sunah rasul ku ngene. Nyenengno wong Islam. Sunah rasul makan-makan. Ana kiai ahli tirakat ana terus sembarno ora ana makan-makan ya rapati kiai. Mergo ayul islami khairun ya rasul qal itamut. Islam sing apik ya mangan koyo ngaji. Ora paham lah mangan. Bar ngaji ya mangan. Engko tok omah ya mangan asal gak jupamuk ya mangan. Nak diamuk aja wis bar mangan. Apa tak ulang dulu jen ben dadi wali jalur dimaki-maki bojo. Malah mikuli kayu malah repot. Wis do bosen to melarat empun. Ampun ya leren wis empun kok diterusno. Wadha tawalan buka ana ha ing as-sunan sapa ahlul ilmi fi ma baina. Fa aratu mongko ngarepno ingsun arsada kawa. Muga-muga nunjukno ka ing sira sapa wa antu kifa ala jumlati. Antu kifa ento kandhek sira atau antatawa kofa ento kandhek sira ala jumlati ing atase jumlah sunan muallafatan khalidin karang mukhsatan tur khali ingkang iso diitung. Maksudnya ora terlalu gede kena dihafalno. Jadi Imam Muslim bayangno kowe iku waras, kitab iki cilik aja apalane gampang. Ora menangi nek ana wong rodok goblok ngene-ngene iki kan gak. Alhamdulillah kok gak menangi no. Cara menangi ngamuk, waduh lha kok ngene. Aku nak maca kitab, wong dhisik iku lucu nak ngarang. Kitabku tak mukhtasar. Tak ringkes lias hula khifduh ben diapalo gampang jebule diringkes tetep rapal wong saya aduh cara sing aran cek sugeng amit tenan kowe kitab-kitab cilik angger dikarang mukhtasar lias hula khifduh ben apalane tetep apa ya agak wong-wong ya tetep rapal kan wis dicilik ora cuwili tetep rapal ya gede ya rapal cilik ya wasal talan jaluk sira nek ingsun ulah khiso ento nyimpulna ingsun ing sunan nakamari sira fi taklif ing dalam karangan bila tikroren to bila takroren ngladen bulan baleni yak suruh kang akeh apa tikror fa inna dzalika mongko sak temene kasratu tikror fa inna dzalika uza am tanya sira mas sing perkara ya suhulu kang iso nyibukno apa mah mboten usah diwaca yusilu ya suhulu wis saged kang iso nyibukno apa maka ing sira amal sing perkara lahu kang krana maka sota naja sira minat tafahumi sang memahami fi ing dalam sunah rasul istimbati lan ngalap dalil minha sang sunah rasul walalladzi sa'atalan demi zat sa'alta kang jaluk sira akramaka apa khina roja'tu mbok waca walalladzi oleh walilladzi oleh ki sami semonten alaldi ge kosam nak lilladzi ya maring khina roja'tu nalikane baling sunila tadabburi maring angen-angen iki wa mata'u ruhil hal lan perkara kang dadi bi iklan maupun al-halu tingkah insyaallah. Dadi iku akibatan dadi pungkasan mahmudatan kang dipuji wa manfaatan lan manfaat mujudatan kang wujud. Dados walhasil niku Imam Muslim niki top delalah kersane pangeran sing digelari ulama as-sahihain niku Bukhari napa? Muslim. Meskipun ada kutubus sittah tapi yang dapat klasmen tertinggi niku Bukhari. Nah Bukhari itu unggul di sanad napa? Nah, Muslim tuh unggul di tartibul abwab, napa? Tartibul bab. Jadi kayak enak lah terus, napa? Sehingga kita ngerti hadis mana yang sekarang sudah mansuh, napa? Karena terus urut, napa? Urut niku kelebihane Imam napa? Sahih napa? Muslim. Dan beliau kepengen lah, terus kepengen niku dingerteni. Terus kalau terusaken ya.
Ben tau maca muqaddimah ben keren. Tau muqaddimah Sahih napa? Muslim. Mau pas ngaji yo gampang penak bareng tok omah kok bingungi. Ya mesti ae ngene kene ana sing nerangno no. Maca dhewe ya aduh ya apa iki. Amin amin ya rabbal alamin. Wa dzanan talan nyaka sira khina sa'al tanalikane jelek sira ningsun tajassuma dalik ing wani nglakoni mengkono kabeh an lau uzimali ali wa qadali tamamah kana awalu manusibu nafu dalika iya ya khosotan qabla wir minan nas li asbabin kasira. Walhasil Imam Muslim ngelem sing jaluk. Nak pancen karangan iki kasil dan karena yang minta pertama kamu nanti yang untuk pahala besar karena sing usul napa? Sing napa? Usul. Mas kula waca Arabe ben kowe kok wong Arab. Ila ana jumlah tadzalika ana tabtal qalil min hadasani wa itqanihi wa asarul gamba lamun min mu'alajatil kasir minhu. Wala siyama indaman nalikan mungguh wong la tamyiza indahu minal awam illa bi ay wafiqahu ala tamyiz wa ghairu. Fa idza kana al amru fi hadza kama wasafna fal qastu fi la sakhil qalil awla bihi min istiyadis saqim. Nah iki keyakinane Imam Muslim. Nak pancen teliti hadis iku angel ya kowe apal sithik lah tapi sahih kabeh tinimbang apalan akeh tapi banyak yang masalah. Jadi apa? Fal qasdu minhu ila sahih al qalil awla bihim min istiyadis saqim. Napa? Wa inna ma yurja ba'dul manfaati fil istiksar min hadza sa'ali wa jamin karah khossatin min nas mimman rizqahu ba'da tayaqqud. Lan iki bela Imam Bukhari. Soal ana kitab gede kemudian mukarrar diulang-ulang iku kanggo khossatin minan nah sekira usah melok-melok. Nah misale ke bantah Imam Bukhari kok hadise di bulan baleni iku wong pinter. Seketika baleni iku ana faedah ora usah melok-melok wong kowe ra pati pinter. Iku kanggo khosotan minan. Iki khosotan minan mimman ruziqa fi ba'da tayaqqud wal ma'rifah bi asbabih wa ilalih. Fadzalika wa ilalu illatul hadis. Fadzalika insyaallah yajma utiya bidzalika ala faida fil istiksar. Fa amma awamun nas. Iki kudu mbok rungokno iki tentang kita iki. Fa amma awamun nas. Tentang kowe lah kok tentang aku ora melok. Anapun te umume wong alladzina hum bi khilafi ma'anil khas. Angger wong awam ya ora wong khas. Wong khas sapa min ahli tayaqqud ilingan wal ma'rifah rawan. Fala makna lahum fi talabil kasir. Kowe iku ora wong khas. Mulane golek hadis sing sithik-sithik wae kaya arba'in nawa. Delalah sithik lah ya kok ora. Apa? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iki musibah. Lah yo wis digolekno cilik cek rapal. Ayo arba'in nawa sing apal kowe. La doror wala diror. Siapa? Apa? La taghdab faradada miraran faqala. Siapa ya? Sing apal apa? Inamal amalu binallah iku dawik hadise kapan ngarep ndase tok. Yo, iku kan dawik asline. Jajal. Inamal amalu binniyat. Terus wa inamal liqur'in manawa. Terus famangkana hijratu ila Allah wa rasulih, fa hijratu ila Allah wa rasulih. Wa mangkana hijratu ila dunya yusibuha wa imra'atin yang kihuha fa hijratuhu ma hajara. Terus sing rodok apal neh. Min husni islamil mar'i tarkuhu siapa la dororo la taghdab apa sing biasa ngamuk lho. Ausini ya Rasulullah la taghdab faradada miraran faqala. Kula kandhani abe aja ngamukan. Suwane kandhani aja ngamukan. Kandhani aja ngamukan ra duwe kereng kok jare sapa. Ata eling-eling dawuh Mbah Mun. Melarat itu sajine gak haram, Pak. Melarat itu fadilah, tapi terus kerenge kok apa. Melarat itu gak haram, semari haram melarat terus ngamukan. Ngamukan rada ojo kemana. Wis melarat ngamukan gak ada kelebihan. La taghdab faradada miraran faqala. Ana neh apa? Oh, ora ning arep ya. Oh, apa kok irama mesti. Gak sing ning gone arep apa? Allah khamsin apa lagi cek terus syahadati la ilaha illallah anna muhammadur rasulullah wa iqamis shalat wa hajjil baiti man istata'a ilaihi bila amana istiqomah ora ono kaya iku ora ono ya mosok lho ora ana pertama bab niat ana hok kowe seneng hok pertama niat bener ya mo apa sing istaqim lho
Kula kandhani la asalu ka hadan ba'da. Kul amantu billah semastaqim. Mesti masuk kiai ini sing marahi. Apa sing dawe sing hadis Ibnu Abbas iku? Ifadillah tajidu zaka ngene-ngene walau ana umat sama la fa lam fa ila bima katabah. Walau ana istama wala ya duruka la duruka illa bima katabah. Rufiatil aqlam baca fatis. Tetep pinter aku kowe ya ternyata. Karepku ngetes iku ben aku tahu kalah ngono lho Mas. Sebelah kalah wah repot. Fal yukrim jarahu dhaifahu. Fal yakul khairan al yasmut. Tetep akeh aku jawabane. Ayo sapa sing iso ngalahno? Sadet mau kaduwen malah. Apa sing terakhir. Pokoke walhasil iku nak ra iso akeh sithik. Jebule sithik lah. Kula nu nak ana kitab mukhtasar. Sampeyan roh kitab sing dikarang Said Ahmad Zaini Dahlan. Mukhtasar jiddan karepe iku yo liyasula khiftu. Ben wong apalo iku. Takrib ku jeneng kitab Ghayatul Ikhtisar. Dawe mu'alif liyasula khiftu. Jebule tetep ora. Kowe ku yakin cara dhisik sugeng ngenes yakin. Mulane bener pangeran nggih kiai zaman akhir kaya aku kaya ora jelas padha ora jelase penak wis. Tapi kula kan jelas swargane. Nak mati iman nak swarga kabeh. Kowe ya padha lah Bapak. Fadhole Allah no. Wes ya dadi apalo mau piye mau sing sithik mau. Fal qasdu minhu ila sahih al-qalil awlabi. Wa inna ma yurja terus fa ama awamunas alladziina hum fi khilafi ahli khos min ahli tayaqqul ma'rifah fala ma'na lahum fi talabil kasir wa qad ajazu an ma'rifatil qalil. Nah iki tenan iki. Cung kowe sing goblok-goblok iku ora usah sinau kasir, wong sithik wae ora iso. Apik oleh ngenyek apik. Lho iki lho tenan jama, ora kula sing ngenyek iki crita bocah kok. Lho iki lho waca fala ma'na lahum fi talabil kasir wa qad ajazu an ma'rifatil qalil. Nah balene nah. Boten fala ma'na lahum fi talabil kasir waqat ajazu. Baleni nek fala ma'na lahum fi talabil mergo waqat ajazu. Awam-awam iku ora usah goleki hadis akeh-akeh wong sithik wae ora iso. Lah saiki malah sithik-sithik sunah rasul cok ora Jawa ora Arab. Ya wacana hadis iki piye? Fala ma'na lahum fi talabil kasir mergo waqat ajazu. Cocok ya oleh gojlok cocok. Cung sing awam-awam ora usah ngaji akeh-akeh, sithik ora paham. Cara model kutus piye? Nak darani piye? Ngamuke piye model ngono? Sithik ra becus. Iku wong liya ta kowe? Bahasa kutus ya, tapi misale ngandani bocah sithik piye? Apa ya oleh gojol ki ya? Piye oleh gojol ki? Fala makna lahum fi talabil katsir wa qad ajazu. Merekatil qalil. Lah Imam Muslim muni mukhtasar iki rong jilid sak meneh gedene. Lha iku ora mukhtasar wis pira. Lah ya muni mukhtasar cek. Iku diantemno kowe cek kesemper. Semaput iki cek. Tewabokno kowe cek kesemper yo. Tapi kalau setuju Imam Muslim, tapi apapun itu niki ilmu, ilmu. Jadi wong kabeh kudu ngaji sunnatur Rasul. Piye-piye sing mentautkan Anda dengan Rasulullah niku perilakunya Kanjeng Nabi. Dan kita roh itu barokah ahli hadis. Misalnya ngeten lho ya. Ana wong kok giatane golek suket utawa golek pelem kan karuan kena dipangan. Lu ana kegiatan kok salat qobliyah zuhur. Kegiatan kok ba'diyah zuhur. Iku nek ora ana warane Kanjeng Nabi gak mungkin. Ngasih lo dhuwit ya ora dhuwit. Apa iki kan terus khas. Lah tapi apa artine ke nglakoni atas nama Kanjeng Nabi jebule lem nglakoni madhep ngetan misal. Utawa ambek rokokan misal. Lha iku kan malah memalsukan Kanjeng Nabi. Muni sunah Rasul kok ngono. Raine ngono pisan. Maksud kula ngeten, kabeh iku barokah ahlul hadis. Sehingga wong sing paling gurilah koyo kowe-kowe iku tetep iso niru Kanjeng Nabi, iso salat qobliyah ba'diyah, iso sedekah, iso ini itu. Persis kok zaman Nabi. Mesti persis kok zaman Nabi dhisik marai pertama takbir kowe ya takbir. Terakhir salam kowe salam. Nabi rukuk kowe rukuk, Nabi sujud kaya apa barokahe riwayatul ilmi. Tapi nak kabeh ora ngaji terus nganggo carane dhewe-dhewe. Ora dadi qobliyah dadine semedi.
Mboten ngenyek misale. Terus semedi dhewean, bariku menyan. Bariku ngundang jalangkung kan terus repot. Ya nak jalangkungnya teko nak ora. Lah nak teko kan lumayan dikonco bingung. Nak teko terus kabeh diskusi mbek sapa. Mulane sing matur nuwun ambek ahlul ilmi, ahlul hadis. Piye-piye sing mentautkan Anda, sing nyekrup Anda, sing nyancang Anda terikat ambek sunnatu Rasulillah. Misale kabeh kawin nganggo wali, mergo Nabi ngendikan la nikaha illa biwaliyin mursyid. Terus kowe nikah iku butuh napa? Wali. Kowe salat ya madhep ngulon, madhep kiblat. Terus imam kuwi ora oleh diselip. Iku kabeh warai Nabi. Innama ju'ilal imam yu'tamma bihi. Imam kanggo nut. Mulane ana dadi imam ya aja mbok selip. Tapi imame dikek aturan. Aja mentang-mentang ra diselip terus kowe aja kesuwen sak enakmu. Nabi ge aturan, kena ngimami fal yukhaffif sing cepet. Jadi makmume ora oleh bruntak, imame ora oleh sok-sokan. Pepe dadi imam terus mbok khusyuk. Pemene nak diawasi ketua yayasan terus wedine dikontrol mertua, wedi. Utawa kaya Kang Ali ngimami didelok santri ora khusyuk isin. Bareng ning kamar warwer-warwer. Ngono iku ya ora oleh dul, nak khusyuk iku ya khusyuk wae. Kiai-kiai anyaran debutan kan yo jaga citra kan. Jaim kan. Nek wis suwi kaya aku wis tenang wis pengalaman. Tapi apapun iku mulane kula niku heran ambek ahli hadis. Enggak ada yang terlewatkan. Kaya Nabi riyen ate salat teng makom Ibrahim, nggih ngantos sak mangke tiyang haji nggih salat teng makom muteri Ka'bah nggih sami jumlah Hajar Aswad terus muter ping 7. Carane muter nggih khas. Lho cara ora ana ahli hadis, sementing muter ping 7. Terus kowe pelwayon spring repot kan. Tua berat. Ana sing ngalor, ana sing ngidul. Ya terus ngepot-ngepot ucap. Sepuro ya umat-umat ngene iki sepuro ya. Sakeh wewe umat Kanjeng. Nah. Jadi barokah panduan ilmu semuanya standar. Iku mulane dawuh Imam Syafi'i ndak ada perilaku ibadah kecuali hadis dapat saham. Karena ibadah apapun itu niru Nabi berdasar riwayatu ahlil hadis. Mulane ahli hadis iku kamane iki dina turu-turuwe entuk saham. Untuk royalti. Engko kabeh wong salat bener ya barokah riwayate ahli hadis. Kaya watul jabah alal ardi ku ngene, nak sujud ngene melibatkan 7 anggota. Misale terus sujud ngwabrek ribet. Ya kan repot. Ahli hadis cerita umirtu an asjuda ala sab'ati adumin al-jabhah wal yaden wal rubbaten wal qadamain. Terus misalnya Fatihah pertama surat itu ya Fatihah. Misalnya pertama terus nentakno qul huwa ya bingung iki piye kok. Dadi kabeh iku lah ya tetep kabeh iku berdasar riwayatu ahlil hadis. Mulane dawuh Imam Muslim nakku kitab iki kok abadi dan saiki kan prakteknya abadi kan. Zaman Imam Muslim kan sekitar tahun 200 Hijriah nang ngantos sak mangke mun 1444. Dikuwarang ning wadah kono diwaca ning damaran niku pirang mil. Napa pirang mil diwaca. Top lah wae. Napa? Top. Lah iku dawuh Imam Muslim ngandani sing nyuwun sok nak kitab iki abadi, kowe pertama wong sing melok untuk saham, mergo sing usul iku kowe. Sing ngene-ngene iki penggemar jenenge apa? Ya kan? Gitu terus niki eling-eling ya pokoke melane sok nak ngaji niku sing penting ana sing apal. Wis siji loro lah kok apal, timbang akeh rapal blas arek sithik. Apal. Ya ora usah kepengin paham nemen-nemen, mergo malah ngrusak Islam paham memiku. Mergo falama analahum fi talabil katsir wa qad ajazu an ma'rifatil qalil. Ya ngapal hadis arba'in nawawiyah mau la dororo. Niku paling pokok cara kula. Kowe nek ora iso maslahat ning wong liya ya aja mandoroti. Iku cara kula paling utama. Wong rokok-rokokmu dhewe terus tokeke buak ning latari wong. Wong liya sing nyapu. Akhire kan tok pisuhan. Lha nek kowe rokok ya toto-toto dhewe asbak-asbak dhewe rokok-rokoke dhewe buak anggere wong. Kan sakit to. Ya takok ning sampah lah paling gak napa. Maksude la dororo wala dirar contoh gampang nek ora iso manfaati wong liya aja ora tau sikat-sikatan dhewe mlebu. Lah wong liya kesemper kabeh. Kena ababem iku. Lha niku la dororo. Pokoke iku cara kula paling pokok ning hukum sosial iku la dororo
Kowe nek ra iso maslahat ning wong liya aja ganggu wong. Bingung-bingung dhewe nyuwetel tibuan terus. Bingung-bingung dhewe gedek-gedek. Bingung-bingung dhewe rokokan nganti omah mumbul padahal omahe mertua. Omahe mertua kobongan gara-gara rokokane mantu elek iki. Maksudnya terus dadi mental kepingine Nabi wala dororo. Dimulai dari mana? Al muslim man salimal muslimun min lisani wa yadi. Wong Islam ku sapa? Sing wong liya ora kena korban sangka cangkem. Wong liya ora dadi korban medsosem. Sale kula takoki, Hamdan apik ta ora apik? Ngangali apik. Ora kok apa yo. Wong kiai pas-pasan ae dikritik ya goleng tenan. Lah saiki kan wong saleh ku akeh gara-gara dikritik terus do goleng kan. Padahal itu awal ana nur ning daerahe. Gara-gara dikritik do goleng dhewe-dhewe kan sakake akhirnya stop. Ustaz iki entek gara-gara ana penggulingan mau lewat ya melane ki nek dadi wong Islam sing apik al muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadi. Terus Nabi nate ngendikan malih al mukmin iku sapa? Man ya'manu jaruhu bawaika. Wong mukmin iku sing kata aman-aman sentosa. Wong mukmin iku sapa? Wong sing tanggane ora kena musibah dekne. Sedenge welek. Kota elate welek, jebol ora diurusi. Mangane pete. Jengkol misale maksudnya semangan ngono lah tapi wis-ene sing apik. Nek jagongan ya sikatan sih. Nek sikatan ya rasa jagongan. Jagongan mek manuke ta apane lah. Lah kok nek manuke ra kesemper berarti ya. Wong walhasil iku nek hafal hadis ku ana 1 2 sing dadi prinsip hidup. Daripada kira ganggu tangga berdasar nyuwun sewu kemanusiaan kan gak bertaut mek Kanjeng Nabi. Tapi nek berdasar hadis iku kan apapun perilaku Anda itu bertaut mek Kanjeng Nabi. Meskipun ya kemanusiaan, tapi kemanusiaan sing bersumber bertaut bergegantungan mek Kanjeng ora terjun bebas tanpa pegangan Nabi. Ngono maksudku ngono tok ben kowe iku pantes ngaku mati Nabi. Kenapa kowe tengok ning omah kemal-kemul? Kula mboten nembe mboten gadah dhuwit Kanjeng Nabi. Nak wong ra ndek dhuwit niku gawane cangkem elek. Dadi kula tak teng omah mawon ya apik kan ngono. Ora ndek dhuwit kudu muring-muring metu, ketemu wong. Wah. Angger wong dadi korban kan? Apa nek ndilek? Karwan mengarep takoki. Lho akeh wong bingung takoki ngono iku. Lek apa nek kon ndilek kok guri. Maksudku ki nek lagi weng ngene iku. Ora usah metu. Ning omah wae mergo la dororo. Rai lagi ngene iki ku rai konflik. Digawe kok tanah konflik. Mulane anggere ana wong seneng tukaran gojokane iki. Paling kowe dhisik digawe kok tanah sengketa. Ya iki gojokane ana wong seneng konflik ya. Tanah sengketa. Materi ini jare kok tanah. Nggih, kula suwun nggih, pokoke nek kowe lagi sumpek, duwe ra duwe masalah lagi akeh ning kamar ae. Ya jotos-jotosi tembok ta apa sing miso ya miso ning kamar, misoi dhewe, nyamuk-nyamuk ta laler pokoke mergo nak metu iku akhire wong Islam ora slamet sangka kowe. Nggih pancen iki dawuhe Kanjeng Nabi mboten kula. Nabi kan ditakoki, tiyang sing sae sepundi? Tu'inu sonian au tasna li akhra, kowe nulung wong. Nek mboten saged tu'inu walhasil ijek positif semua. Nulung wong liya terus terakhir. Nek mboten saged sedanten takufu syarraka anin nas fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Niku teng Sahih Muslim. Lho kula apal kula kiai kok. Saya termasuk orang yang pernah mondok Lirboyo Pasanan. Jadi setelah saya disuruh nemani Gus Kamil, tahun berikutnya Gus jenengan disuruh. Pokoknya anakku mbah sak wulan lah kudu tau mondok Lirboyo. Piye-piye aku tau ngaji Wakarim. Terus yang disuruh mbaturi Gus Kamil itu saya. Jadi saya pernah 1 bulan tuh di Lirboyo. Karena saya ini santri beling ya, kontraknya pokoknya penting ziarah Bakarim. Ya saya nggak pernah ngaji, ya, pokoknya anggar bareng Isa. Ziarah ya sudah. Ngaji subuh ingat saya sama Gus Imam. Itu dari 17 hari ingat saya ngaji 2 kali. Tapi kalau ziarah ke Bakarim sudah lupa jumlahnya karena memang kontraknya disuruh ziarah.
sampai seperti itu. Dan saking senengnya Mbah Mun sama Mbah Karim sama masih ingat. Ngamplopi salam template itu masih ingat untuk Gus Anwar, untuk Gus Imam, untuk Gus Kafabi, termasuk untuk Gus Maksum. Itu malam-malam saya dijak ngamplopin. Zaman itu saya masih ingat selawewu. Zaman itu kos 1 bulan itu 13.000. Jadi kira-kira kalau 25.000 itu untuk kos 2 bulan. Jadi saya krusnya itu pakai kos. Saya masih ingat Mondok Sarang itu kos 1 bulan 13.000. Berarti kira-kira 500.000 itu di amplopin sendiri sama Bang. Ini untuk Gus War, ini untuk Gus Imam, ini untuk Gus. Padahal Gus Imam ini mondoknya sudah di Mbah Mun. Itu Mbah Mun hormatnya sampai untuk jatah salam template. Nah yang ribet kebalikannya, kita pulang Gus Imam karena melihat Gus Kamil ini putrane Mbah Mun, Gus Kamil disangoni. Saya juga disangoni karena Gus Imam dulu ngaji juga sama Pak D saya, sama keluarga saya. Itu kata Gus Kamil setelah keluar, mau kamu nih gue abal, boten berarti gue aku. Karena ini penting, kalau sampai dianggap tukar guling, ribet nih. Jadi ditakwil sendirilah, mau kamu nih gue abal ya, boten yes berarti halal. Tapi sama Mbah Mun ya ditanya. Ditanyanya bukan papa karena untuk meneruskan tradisi bahwa kalau kiai ketemu itu ya saling memberi hadiah, saling itu sudah faqaddimu baina yadayna najwakum apa? Shadaqah. Sehingga ketika Kapya ini punya Bali Maksum alim alama, kemudian melahirkan murid-murid yang juga ibar kayak Mbak Warsun bisa ngarang apa Kamus Al-Munawwir, Pak Bik juga punya karangan Kamus Al-Mu'asir. Saya itu punya semua. Karena ini adalah buah dari bahwa kita ini tidak kalah sama produk-produk yang di sana. Bahwa produk di kita ini sudah cukup untuk mengantarkan orang menjadi alim alama. Dulu Mbak Zubair ke Mekah ya sudah alim alama. Gus Zofur ke Al-Azhar sudah alim. Semua teman-teman kita ke Mekah itu sudah alim semua. Padahal produk mondoknya ya tadi mau digojlok kiai ini, terus mangkel be keamanan biasanya itu. Biasanya musuh besar pondok itu keamanan. Saya mohon kajian kitab Ahli Sunnah saat tadi sudah matur Gus Afif, Gus Picon nih, supaya kitab ini ditakriri lah supaya apa ya lebih apa ya, dan yang nanti harus santrinya jangan bebankan saya. Ini santri yang pernah mulai sama-sama. Biasanya kalau orang NU pesantren terus orang usul gijengan mawon. Senenge lempar-lemparan. Itu kata bapak saya, tawadhu keliru aja. Tawadhu itu asline wong ra tanggung jawab. Ben ketok Islami bebo tawadhu aja. Jadi tawadhu itu orang yang sebetulnya agak punya tanggung. Ben kesane Islami pura-pura tawadhu. Jadi tapi saya mohon lah, ini kitab ini bagus sekali. Di antara yang saya senang adalah beliau cerita kalau Imam Syafi'i sering tawassul sama Abi Hanifah. Padahal kalau kita ngaji di kitab-kitab fikih, Abu Hanifah itu kayak tersangka lah di bab ilmu apa? Hadis. Sampai biasa kan di kitab Minhajut Thalibin, walaysa li Abi Hanifah hadisun sahihun. Jadi habis cerita mazhab Malik, mazhab Syafi'i itu walaysa li Abi Hanifah mazhabun apa hadisun. Wah, kasihan ini. Tapi kalau kamu ngaji Mizan Kubro, Abu Hanifah ini dapat posisi. Karena mesti Mizan Kubro ngendikan farojal amru ila martabatayil mizan. Kemudian dua mazhab ini sama-sama benar, tinggal kamu milih yang musyaddid apa yang mukhaffif. Milih dosis tinggi apa dosis ringan monggo. Dan itu bapak saya itu kalau pesan sama saya itu enak ngaji wis guyon nice. Wong ning omah mikir utang, mikir wedi bojo macam-macam kok ngaji mbok jak nangis pisan, nangis ping pindho gitu. Sudah jak guyon ae. Paling gak lali gitu. Dan beliau punya dalil kul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrah. Jadi jangan sampai orang ini farah bil maksiyat, jangan sampai orang itu. Dan ini yang saya kenang dari sekian cerita murid Bali, Mbah Ali Maksum yang senangane guyon. Gejol-gejolkan mbek santri guyon. Ini saya maklumatkan ke semua santri beliau bahwa ini bukan sekedar guyon, tapi al-istildad bil mubahat. Ini adalah perlawanan terhadap setan karena banyak orang bisa senang tuh kalau nunggu maksiat. Ini bisa senang dengan sesuatu yang tidak maksiat. Itu kayak apa hebatnya? Makanya Nabi itu kalau ketemu sahabat ya sering ngendikan yang ringan-ringan. Ya Umar ma'afalan duher jong mana piye ijek. Kalau ketemu anak kecil ya. Nanti ketemu yang tua-tua yang sudah gak bisa mikir ya tetap riang. Sehingga ada cerita dalam sebuah tafsir. Ya saya ulang lagi, ada cerita di sebuah tafsir. Kenapa Nabi Musa ditanya Allah wa matilka biyaminika ya Musa? Ma'ana wa ta'ala a'lam. Tentu Allah sangat tahu yang dibawa Musa itu apa. Karena Allah tahu Nabi Musa itu grogi. Orang dipanggil Wali Maksum pasti grogi, santri dipanggil Mbah Mun pasti grogi.
Kenangan saya setiap dipanggil Mbah Mun ya mesti tanya yang ringan-ringan. Wis sarapan ya. Arung sarapan ya sarapan. Pas sarapan ya kan tanduk mangan sing enak wong santri ora tau mangan enak. Ya enggak pernah ngomong yang penting, ngendikan yang penting. Nah, karena Nabi Musa ini grogi, ini sebagian tafsir. Itu ditanya yang ringan, "Sake iku nggawa apa?" Karena pertanyaannya ringan, Nabi Musa juga ringan. Ya Nabi Musa itu sampai lali iku pangeran sing ya'lamu sirra wa akhfa. Diterangno. Niki tongkat Gusti. Gunane kathah Gusti tongkat iki. Qala ya aso ya atawakkau 'alaiha wa ahusyu biha 'ala ghanami wal ya fiha ma'arifu ukhra. Oh, tongkat Gusti niki penting Gusti. Nggih nak. Nggih macam-macam lah Gusti. Atawakkau 'alaiha wa ahusyu biha 'ala ghanami kangge menghalokan wal. Masih terangno terakhir dan yang lain-lain Gusti. Wal ya fiha ma'arifu ukhra. Sehingga akhirnya rileks. Karena Nabi Musa terus ngerti. Ternyata ketemu pangeran itu gak seserem yang saya bayangkan gitu. Pertanyaannya ringan. Itu ada ilmunya. Tapi cerita ini yang versi tafsir ini tidak yang seperti di Manaqibul Ghazali. Di beberapa kitab tentang Manaqibul Ghazali diceritakan di alam roh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu yubahi bi ummati, saking yubahinya sampai ngendikan ulama ummati ke anbiya Bani Israel. Ulama umatku itu pinternya atau statusnya itu mirip-mirip lah. Kaf itu ya mirip-mirip lah, mirip-mirip kayak ulamanya nabinya Bani Israel. Akhirnya Nabi Musa itu tersinggung sekali, bagaimana mungkin ulama disamakan dengan apa? Nabi. Sehebat-hebatnya ulama itu kan ndak akan yabluhu darajatan nubuwah atau yartaqi ila darajatin nubuwah. Itu akhirnya ya kalau kamu nggak percaya panggil, yang dipanggil Imam Ghazali. Ya Nabi Muhammad juga gak mau kalah gitu. Kalau manggil ulama RT ya kalah keok gitu. Akhirnya Imam Ghazali datang, ditanya sama Musa, "Mas muka, nama kamu siapa?" "Ana Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i." Itu disebut panjang sih. Terus Nabi Musa guyu-guyu. "Kamu ulama kok ngomong yang gak penting, ditanya namanya kok penjelasannya sepanjang itu." Dianggap itu satu kesalahan. Masa tanyanya nama kok ditanya, jawabnya Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i, kepanjangan itu. Ketika Nabi Musa agak mencibir, agak gimana itu, terus Imam Ghazali, kalau ini masalah, lebih masalah jenengan. Apa itu? Yang tanya jenengan tuh Allah ya'lamu sirra wa akhfa, dan Allah hanya tanya wa ma tilka biyaminika ya Musa. Harusnya jenengan jawab asoya titik, bukan kepanjangan. Atawakkau 'alaiha wa asyubha itu kepanjangan. Allah tanya yang di bawah kamu itu apa? Yang di tangan kamu. Harusnya jawabnya hanya asoya. Tapi kenapa penjelasannya sepanjang itu? Sampai terakhir waliya fiha ma'aribu ukhra. Terus pinter tenan kayak gitu. Terus Nabi Muhammad, Nabi Musa terus bilang, "Ya pinter tenan dan gitu." Padahal kita tidak pernah GR seperti itu, kan kebetulan Imam Ghazali gitu. Kalau yang lain mungkin ya keok lah kira-kira gitu. Tapi ini cerita dalam khazanah keilmuan. Benar yang dikatakan Gus Zofur. Saya termasuk orang yang pernah mondok Lirboyo Pasanan. Jadi setelah saya disuruh nemani Gus Kamil, tahun berikutnya Gus jenengan disuruh. Pokoknya anakku mbok sakulan lah kudu tahu mondok Lirboyo. Biar aku tahu ngaji Wakarim. Terus yang disuruh mbaturi Gus Kamil itu saya. Jadi saya pernah 1 bulan tuh di Lirboyo. Karena saya ini santri beling ya, kontraknya pokoknya penting ziarah Bakarim. Biasanya nggak pernah ngaji, pokoknya gerbareng Isa. Ziarah ya sudah. Ngaji pas subuh ingat saya sama Gus Imam. Itu dari 17 hari ingat saya ngaji 2 kali. Tapi kalau ziarah ke Bakarim sudah lupa jumlahnya karena memang kontraknya disuruh ziarah. Sampai seperti itu. Dan saking senengnya bangun sama Bakarim saya masih ingat. Ngamplopi salam template itu masih ingat untuk Gus Anwar, untuk Gus Imam, untuk Gus Kafabi, termasuk untuk Gus Maksum. Itu malam-malam saya dijak ngamplopin. Zaman itu saya masih ingat selawewu. Zaman itu kos 1 bulan itu 13.000. Jadi kira-kira kalau 25.000 itu untuk kos 2 bulan. Jadi saya krusnya itu pakai kos. Saya masih ingat Mondok Sarang itu kos 1 bulan 13.000. Berarti kira-kira 500.000 itu di amplopin sendiri sama Bang. Ini untuk Gus War, ini untuk Gus Imam, ini untuk Gus. Padahal Gus Imam ini mondoknya sudah di Mbah Mun. Itu Mbah Mun hormatnya sampai untuk jatah salam template. Nah yang ribet kebalikannya, kita pulang Gus Imam karena melihat Gus Kamil ini putrane Mbah Mun, Gus Kamil disangoni. Saya juga disangoni karena Gus Imam dulu ngaji juga sama Pak D saya, sama keluarga saya.
Itu kata Gus Kamil setelah keluar, mau kamu nih gue abal, boten berarti gue aku. Karena ini penting, ini kalau sampai dianggap tukar guling, ribet nih. Jadi ditakwil sendiri lah, mau kamu nih gue abal ya, boten wis, yes berarti halal. Tapi sama Mbak Mun ya ditanya. Ditanyanya bukan apa karena untuk meneruskan tradisi bahwa kalau kiai ketemu itu ya saling memberi hadiah, saling itu sudah faqaddimu baina yadayna juakum apa? Sotaku. Sehingga ketika Krapyak ini punya Bali Maksum alim alama, kemudian melahirkan murid-murid yang juga ibar kayak Mbak Warsun bisa ngarang apa Kamus Al-Munawwir, Pak Bik juga punya karangan Kamus Al-Mu'asir. Saya itu punya semua. Karena ini adalah buah dari bahwa kita ini tidak kalah sama produk-produk yang di sana. Bahwa produk di kita ini sudah cukup untuk mengantarkan orang menjadi alim alama. Dulu Mbak Zubair ke Mekah ya sudah alim alama. Gus Zofur ke Al-Azhar sudah alim. Semua teman-teman kita ke Mekah itu sudah alim semua. Padahal produk mondoknya ya tadi mau digojlok kiai ini, terus mangkel be keamanan biasanya itu. Biasanya musuh besar pondok itu keamanan. Jadi ya bukan berarti gojlok ibunya Gus Maftuh enggak. Biasanya keamanan itu musuhnya apa? Banyak. Jadi cerita-cerita saya mohon sekali murid-murid Krapyak jangan hanya ngaji fikih. Kalau hanya ngaji fikih itu posisi Abu Hanifah itu seakan-akan nyun sewu orang yang sangat tidak ahli hadis. Karena beliau di situ kelihatan kalah sekali dengan Imam Syafi'i. Apalagi di perdebatannya Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani dengan Imam Syafi'i itu kelihatan sekali betapa Abu Hanifah itu orang yang nyun sewu ditinggalkan dalam ilmu hadis. Sampai beliau hanya dapat gelar min ulama ahli ra'yi, termasuk ulama yang kuat logikanya. Juga harus baca kitab-kitab seperti ini. Ternyata di balik Imam Syafi'i mukhalif pada beliau di bab-bab fikih, perilakunya sangat hormat. Sampai beliau tuh kalau tawassul ke kuburannya Abu Hanifah. Dan beliau ngendikan an-nasu fil fiqhi iyalun ala Abu Hanifah. Semua orang yang ahli fikih itu masih anak buahnya Abu Hanifah. Saya berkali-kali cerita, mazhab Syafi'i itu alatut tadhir hanya dua, yaitu alma wa turab. Abu Hanifah nambahi wanar. Alasannya Abu Hanifah orang mukmin yang dosanya banyak itu dibakar di neraka, dan alasannya Allah litadhirihim untuk mensucikan mereka. Sehingga pikirannya Abu Hanifah an-nar itu min alatit tadhir. Apa yang terjadi ketika bata itu batu bata yang dibakar, di situ campur teletong, campur apa-apa, itu kalau sudah mazhab Abu Hanifah selesai, sudah suci karena sudah ngelewatin pembakaran. Meskipun kita tidak akan kalau kehilangan air terus wudu dengan api, bisa bunyak semua itu. Tapi apapun itu menjadi solusi. Sehingga saya punya kitab namanya Ikhtilafu Malik, Ikhtilafu Malik wa Abu Hanifah atau Ikhtilafu Syafi'i ma Abu Hanifah. Itu kelihatan sekali kalau Abu Hanifah itu nyuruh saya posisinya kalah. Karena yang ngarang orang-orang Syafi'i. Tapi kalau melihat kitab-kitab kewalian, misalnya di kitab Mizan Kubro ini juga sering disebut kisah itu Bali Maksum tentang Imam Sa'roni. Berkali-kali beliau mengutip Mizan Kubro. Itu Abu Hanifah adalah orang yang sangat mukasyafah. Artinya ketika Nabi cerita air wudhu itu menjatuhkan dosa, tidak ada air wudhu yang jatuh ke kamu kecuali saat itu juga dosa kamu jatuh. Itu beliau datang ke Madharota Kufah. Kemudian beliau bilang sama si orang tua tadi, tub anizina. Orangnya terus bilang atubu minazina. Ada lagi pemuda datang dibilangin tub an ukuki walideka, terus bilang tub tu an ukuki walidaya. Sampai yang terakhir ada tub an simai alatilahwi atau an samai alatilahwi, terus tub tu an samai. Ketika orang itu ditanya, kenapa engkau begitu tahu dosanya apa? Saya tahu air wudhu ini menjatuhkan apa. Jadi kira-kira kalau zina mungkin ya batang babi lah. Kalau hanya sekedar melihat bak-bak mungkin ya curut atau tikus lah kira-kira gitu. Nah dulu sediluk ya mungkin ya tikus cilik gitu. Nah dulu suwi ya tikus werok itu atau apalah. Pokoknya beliau itu tahu. Tapi anehnya Abu Hanifah apa? Setelah itu dia nangis minta mukasafahnya ditutup. Ya Allah, saya ini mukasafah kok malah menjadi tahu sawatil mukmin. Padahal aturan syariat jenengan man satara musliman satarahu, bahwa enggak baik melihat jeleknya orang mukmin. Minta ditutup. Makanya saya ini bangga ada mukasafah. Makom yang kita sampai sekarang itu makom setelah Abu Hanifah mukasafah. Jadi Abu Hanifah repot-repot mukasafah, minta makomnya ditutup tidak menjadi mukasafah. Dan alhamdulillah kita sudah tidak mukasafah sebelum minta ditutup. Jadi kita ini keren.
Keren karena aturannya itu man satara musliman satara huwa, yang tidak tahu aibnya orang muslim maka Allah akan nutupi aibnya di akhirat. Dan kita alhamdulillah barokahnya ndak mukasafah, ndak ngerti aibnya orang mukmin. Jadi kita harus pakai patokan ilmu. Saya ulang lagi, kita harus pakai patokan. Makanya saya tahu betul ketika Kiai Hamid Pasuruan, beliau dulu ngaji Jamul Jame, ngaji Juman, Bali Maksum di sana sama Gus Habib, sama Gus Muhammad bin Mahfud, termasuk mbah saya kandung dulu Kiai Sidik, mbah saya yang itu juga ngaji di Termas. Bapak saya dulu Kiai Nur Salim ngaji di Buyut Baiti. Dulu itu kawin juga sederhana, kayak cerita Gus Zofur. Jadi bapak saya kandung itu Kiai Nur Salim itu ngaji di Mbah Baiti. Mbah Baiti itu adik kandungnya buyutnya saya dari ibu. Nah, Mbah Baiti itu teman akrabnya mbah saya namanya Kiai Nur Sam, Mbah Nur Sam. Singkat cerita terus Nur ke Jorabi arabekno itu. Setelah bapak saya ke Badullah mau ditawarin jadi mantu, kata bapak saya kula pun dipek mantu Mbah Baiti. Akhirnya dapat ibu saya itu. Karena ibu saya itu cucu Mbah Baiti, cucu lambung. Jadi mbahnya ibu saya itu Mbak Yunya Mbah Baiti. Namanya Mbah Sofia tadi yang dapat Mbak Idris itu. Yang Mbak Idris ini bin Umar. Ya Mbah Umar yang mbahnya Mbah Hamid, Hamid bin Abdul bin Umar. Kalau bahasa itu Fatimah binti Idris bin Umar. Dulu kecilnya Mbah Idris namanya Abdul Khalik. Kalau kecilnya Mbah Hamid namanya Abdul Mukti. Kalau kecilnya Mbah Maksum namanya Muhammadun kalau nggak salah. Dulu itu orang dulu itu namanya dua-dua karena diganti ketika musim apa? Haji. Jadi ini terjaga. Sehingga tidak ada ceritanya kiai-kiai yang jagongan kemudian santrinya itu yang agak-agak khawarit. Kiai kok sungi-sungi jagongan, gak tahajud, gak duha, itu tidak ada seperti. Karena ini dianggap fi'lul mubahat untuk melawan mungkarat. Jadi sehingga di kitab Ihya diterangkan, kamu jangan ngira orang-orang soleh ketika jagungan itu min ahlil bitolah wa takasul. Itu orang-orang yang pemalas itu enggak. Tapi mereka bisa mengasyiki Allah. Bahwa dalam jagungan ketemu teman ya asik, gejul-gejulkan sama Pak Maftuh ya asik. Dan keasikan ini bentuk perlawanan terhadap keasikan harus dengan maksiat. Itu kayak apa kalau kita ngaji sampai seperti itu? Termasuk tadi yang diceritakan Pak Maftuh kitab Hunyah. Semoga beliau cerita juga pernah belajar. Saya pernah belajar kitab Hunyah khatam. Itu diantara yang diceritakan Syaikhul Qadir Al-Jilani tadi kata beliau Al-Jilani dipakai Jim Al-Jilani. Ini agak beda dengan kita. Mbah Zubair itu punya kitab namanya Al-Qolaid Al-Luluyah. Beliau menfatwakan nama-nama ajam itu kamu bebas. Ajamiyun fasna bihi masyita. Sehingga kita kalau punya kiai harus mau cokolal ustukhri, sehingga mau cokolal istukhri. Tirmidzi juga nasibnya sama. Qolat rawahut Tirmidziyu, sehingga rawahut Turmudziyu. Yang satu rawahut Tarmidziyu. Ya karena kita keluarganya Tarmidzi apa enggak gitu. Makanya kata Mbah Mun sama masih ingat. Kata cerita Gus Zofur tadi, adabnya Gus Zofur itu cerita tentang keluarga ibunya. Padahal keluarga ibunya juga orang-orang soleh yang luar biasa. Itu kata Mbah Mun, kowe roh jenenge Imam Bukhari tahu ya. Jenenge sapa? Saya nyebut Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardasbah. Lah iya Bardasbah mbok waca Bardisbah yo. Lah cara kene mbok Parmin mbok Parlan ngono. Jadi Bardisbah mbok Bardasbah iku cara kene yo Parmin mbok. Iku rak Mbah Fadl Senori, dadi kabeh diwaca Arab. Jenenge Mbah Umar Harun. Dhisik ya wong sarang, Mbah Harun, Mbah Kirun ya ora roh, dhisik ya wong kuno. Jadi kalau versi Mbah Fadl, termasuk yang pertama bikin nasab Mbah Maksum itu tulisannya Mbah Fadl yang dikutip Habib Haidar tadi. Ya saya seperti Gus Zofur juga mencari-cari hubungan ulama-ulama di Jawa itu. Itu Mbah Mun itu kalau bicara mbahku harus jenis Kiai Serut. Kalau ditulisannya Mbah Fadl itu Syaraf. Jadi Mbah Fadl itu fanatik orang-orang alim itu ditulis Arab. Kalau Mbah Mun itu Jawa. Dulu itu ada wali seto di daerah saya. Dulu orang ya